Iya. Cei. Cie. Wale. Cei. Cie apa cei? Cie. Wale to. Ya, ini orang main guyang-guyu, iki urung iki mau. Iki saiki kita tampilkan ya Mas. Oke, kita Ini tampilkan barisan. bidadari cantik dari kota Semarang. Ada siapa dia? Kita panggil Mbak Risa. Yo, Kristina. Yo. Oke. Si balangkan si koko baru jembel. Si balangkan si koko baru jembel. Ya. Hidup penuh liku-liku. Asik. Ada suka, ada hidup penuh liku-liku. Ngapa? Pengamanan iki panggung isor do gelutan iki. Oh, ngono. Oh, alah. Sing tenang, Mas. Aman ora iki kira-kira? Oh, modus. Modus. Andeng, Ayo. andeng. Gak difoto digawe story dikirim ke. Ora los aku iki. Nyambut gawe. Mbak Rini, iki lho Mbak Rini, nang kene iki lho bocahe. Ojo ngomong. Bagaimana, Mbak? Alah, anu ternyata berarti tipene gareng iki sik ngono-ngonoan ya. Bojone yang ngono kuwi tadi iki ya. Wajahe lebih. Mas Gareng sakne kene kuwi yuswane pinten? Hah? Yuswane pinten? Selawe aku, Mas. Selawe. Selame mbok anu 17 ngono tek ora. Sih. Aku ki ya aja mbok dituwek-tuwek gitu, aku ki sing bergas sih Nah. Iya. Dan kuwi dan rokokmu apa dan dan oh, Bali woi sik jagoan karo bondan Bali iya aku ora melu Apa ora? Mbak Risa selamat pagi. Selamat pagi Mbak Nah, Tadi. tadi di sesi limbuan kamu belum menembang. Sekarang silahkan menembang apa lagunya, monggo. Mbak Risa yo Nggih. Enten pamundutan mboten? Enten pamundutan mboten Pak, pun kelingan Iya, Mbak. dereng. Bon kelingan Nggih, dereng pun anu. Mbak mau Mabur pun Mbak minta apa Mbak? Mbak namanya siapa Mbak? Mbaknya namanya siapa? Oh, Sekar. Sekar. Sekar gini kembang. heeh. Yuswane pun mesti 19 tahun. Nyanyi apa? Mbak umurnya berapa? Wah, 19 ding. Ya terang toh. Padake. Dek mau Eh, Nur. karena Mas Gading ngono ya Mas. Ayo Mas. Ding, gading. Eh, 19 lho. Padha li 19. Berarti Nah, podo nggih. karo Mas Gading. Same. Tak kira meni umure pira ngono Mas. Joyo 99 ngono iki. Umure pira Mas? Joyo 99. Nek sama-sama iki dijoyok ya apa Mas? Coba. Joyo 99 ta apa? Nggih. Salep iki 88. Wolu. Apa Mbak Risa lagune? Ya. Puspitonolo. Oh, Pus Puspita Pus Nolong. Pita. Duet Nggih. lagi. Duet lagi. Duet. Wanotya Iya. ayu utama Wanotya ayu utama ngambar arum Bersama Mas Gareng ya. ya Mas Jati kula nek sing gembong nek sing gunake Mas Jati kula kudu beda iki beda mosok arepe kawin bae Joyo baris asik-asik. Setelah kosong.